Pusekan jroning kewa mandega daun selang pedangipun kang kataman praja temateging lalis sorak manengker gumara ing ong wilahing awi genamasna sidhem sekaring bono langgeng ong swastiastu rahayu sagung dumadi kulup anak-anakku nggih Antaraja apa dene Gatotkaca wonten dawuh sabda parembagandika Siwa Hanoman keparengane bali kang putra kula saking jangkara bumi nyadong dawuh Woh Hanoman wonten dawuh sabda parembagandika Woh Hanoman keparengane bali kang putra saking Pringgandani nyadong dawuh nyadong tetuka Siwa Hanoman pepundhen kula ngaten nggih ndadosaken kaweningan dhateng anak-anak kula sedaya Angger Antaraja menapa dene Angger Gatotkaca inggih wa kadosa pundi wa Hanoman inggih wa kadosa pundi Siwa Hanoman ngaten nggih nggihipun para Pandhawa menika badhe miwiti mbangun Pura Kencana sesampunipun pepundhen-pepundhen paduka nggihipun paripurna ngadani tasakuran bangun praja Ngamarta sesampune kados mekaten sedya ingkang saklajengipun boten wonten kali tiga badhe bangun Pura Kencana supados praja Ngamarta menika tambah kuncara anjayeng bawana piranten wewangunan menika boten wonten tan kejawi nggih setunggal kayu jati wulung mapanipun menika wonten wana jati rokeh boten wonten kali tiga ingkang ndarebeni kayu jati wulung menika peparep begawan gembung tanpa sirah ing wana jati rokeh menika angka sepisan angka kaping kalihipun kedadipun syarat sranani wedi malila lah boten wonten kali tiga ingkang ndarebeni wedi malila menika eyangipun yuga kula Antasena ingkang kula parentah supados nyuwun wujudipun wedi malila menika Angger Antasena lan pewangunan menika nggih dipun pasrahi utawi dipun pandegani kalian yuga kula si Angger Wisanggeni jalaran napa nggih anggenipun kang saking Kendali Sada menika minercaya kalian yuga kula Angger Wisanggeni boten wonten kali tiga Angger Wisanggeni menika najan to laret sisi timur laret sisi mudha tumaruna nanging piyambakipun menika langkung waspada langkung waskita paribasan jalma limpat seprapat tamat tur Angger Wisanggeni dipun wastani dewa panutup nggih kekasihipun Sang Hyang Wenang pramila dinten sakmenika kula menika minangka dados tetuangganing para nem-neman praja mudha ing Ngamarta kula badhe parentah dhateng yuga kula Angger Antaraja miwah yuga kula Angger Gatotkaca menapa wa ingkang saged kawula tindakaken kangge mbangunipun praja Ngamarta menika Pura Kencana menapa wa ingkang dados parentahipun jengandika Siwa Hanoman badhe kula mestutiaken kok ngene nggih Angger Gatotkaca Angger Antaraja kula aturi Angger Antaraja jejaga wonten ing tapel watesing praja Ngamarta awit napa tiyang seneng boten kirang pengalem mungguhe tiyang ingkang boten seneng kalian gumelaring praja Ngamarta menika boten kirang penyacat ingkang remen kalian dateng para Pandhawa 5 nggihipun bakal sedya mbangun Pura Kencana badhe dipun sengkuyung napa dados sedyanipun nek yen boten seneng saka pucuk rambut tekaning jembolan sikil sing dogelati alane bae kepiye carane negara Ngamarta ki hancur
Nggih mau. Klaturi dijogo nggih, Nger. Inggih. Langger Gatotkaca mboten wonten kali 3 kang wong menika monggo gandeng asta sesarengan lumarep wonten ing Wunu Jatirokeh. Mboten wonten kali 3 pertapanipun Begawan Gembung tanpa sirah menika ing duweni kayu Jatiwuluh Supadosa dipun suwun ngampil nggih. Poe koncang kancing langit klap-klap katon leregenen sanging aris-ris sang mawing gandrung. Sebaran kadulu krekang moyak maik. Un